mau wis mati ning kono Jon ya. Wis mati ning kono mau. Sing ndi? Iki kelebihan nganu. Mas Jon rono. Ojo nganan Jon, kan orangnya kok salah nganan kowe. Ya iya enak sampai lesek awake dhewe iso. Kayak gimana saat ini ya? Ora mungkin kaya ngene. Oh, dek gede wani awake. Terus ini Jon. Ya walaupun anti kayu nih. Kalau kayu gede lho awas lho kene. Lewat laut lho.